Penghuni baru kandangnya Mas Top. Alhamdulillah bagusan bolo. Iki cilik tapi ganteng bolo. Pakannya apa? Dong menyok panggah teko langsung mangan dong menyok. Alhamdulillah mboten napa-napa. Niki wis iki dasare iki wis pakanane dong menyok bolo sing iki asal muasale karuan nek sing iki. Iki kanggone Mbah Lurah iki, Mbah Lurah Paryono jere. Granteke Pak Mualim. Nek iki gak go ngerti iki asal muasale kondi. Iki ya ora ngerti asal muasale langsung iki mangan dong minyak alhamdulillah mboten napa-napa. Iki bolo. Iki penghuni baru. Lagi penghuni lama, gantengnya kandangnya Mas Top, terus black, ireng gilap ganteng. Ki kakangane iki bloko, kakangane bloko. Bindot, lonteng, ganteng, gede dhuwur. Ki tunggale bindot ki. Tunggale bindot ki jenenge bandit iki malah telu ki lho. Dadekno telu. Wis rapopo tanah ternak ini. Kayak piye mrem mlaku. Nah, iki yo. Iki wis handal gimana? Iki sudah 3 bulan ning kandangnya Mas Top. Awake wis kenceng san. Wis jos. Iki dere. Iki wis gulune sesek lho. Wayah nyopot munggahno. Lah iki Sirakus Ipin. Ya iki kembarane ning di Upine. Upine pajeng lho. Pas cilik butoh enek kepepet butoh. Iki ndase abang, awake putih. Tapi bodine luar biasa, pol gede. Nah, iki sing ngetokno bocah ganteng-ganteng ayu-ayu iki. Ayune stok. Babon pertamane Mas Top. Iki klemon lho. Iki meteng sekitar 3 bulanan. Iki wah. Metenge pol gede nih. Sakno lho. Iki klemon iki. Mangane wis apa ae dipangan. Nyenengno pokoke nek babon iki kek dhewe mesti ngene iki lho. Iki pan-panane penak. Angger babon iki kok kek dhewe mesti pan-panane penak. Nah iki wis si malah ki apa iki pangan iki. Combor tukang entekno comboran. Liyane wis baleh kono njik. Kurang ae. Rada pilek lho. Tapi alhamdulillah ning kene iki nek pilek wis sego jangan wis aman. Iki calon babon ki mbuh wis meteng burung gitu. Gede dhuwur. Dhisik teko kuru lho. Saiki wis luar biasa, wis wetenge all gede. Iki yo mergo edak ya mergo gede. Asli pol gede lho. Wis dhuwur ya. Muga-muga kena nggo babonan. Iki wis jangan ragu iki wis idola iki. Lonteng ra tapi ganteng arep dibilah kowe. Roh raine wis dan rupane nyenengno. Nek medun gole-gole. Iki adine kaya ngene iki ya, dhuwur. Sak ndok-ndoke ireng. Ndoke belum.
iki ya lemu iki wisane. Tanah jos iki. Wis gule-gule iki wisane. Nah, sing iki arek ndandani ulu karo nek pawakane ya iso lemu ketoke. Bat cacing. Iki pawakane dhuwur belas iki. Sungune 2000. Wis gak apa-apa. Wis ngene bolo. Pengen dolan-dolan rene ndelok kandangku ya mumpung bek iki wis gak apa-apa monggo sing edak-edak mae. Tak persilahkan. Yes.